Ya deh, suwon deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah iki wis kondiang tenan. Ya Allah delok to guys, DC dipunjung DC rasa syukure DC iso jenenge wong tuwek guys ora tau momenge gak mudeng sosial media. HP we nutul we bingung ra iso. saiki sithik-sithik kok iso YouTube, iso ngedit dhewe kadang kala. Ya kadang diedit dhewe, kadang ya anake wedok Dinda. Lah kan nyobar problem sebulan utuh, teman-teman berkat support panjenengan semuanya. DC iso ngrasakne bayaran. Kan sebulan full kan DC kan YouTube-e gak enek penghasilane to, guys. Lah sing apa wis jenenge pertama kuwi enek penghasilane wisan, wis cair. Berkat support panjenengan delok ta ya lali mantan TV dipunjung. Iki lho. Dipunjung pitik sitok kering sego. Aja salah ya teman-teman, sego iki ning ngisor iki jek enek segone neh. Delok rupane ayune koyo ngene iki lho. Enek ayam bakare, panggang sitok, sego kering, mie kulo pandang lengkap. Koyo ngene iki iki guys, ya Allah Gusti. Jan matur suwun sanget dhisik. Jan iki aku ki wis omong dhisik guys, Mbak. Dhisik wis aja masak-masak sing rena-rena dhisik, aku wis ora sambuk pikir aku dhewe wis ikhlas aku mbok apa wijil nek sampean niat memang ape gawe ngono-ngono wis masak sak cukupe dhisik. Aku mbok isak buntel pangan wong telu lho. Wis cukup ora sambuk ngono tapi jenenge dhisik wong wis diniati. Wis diniati sak urunge dadi ya kaya ngene iki. Dikeki kaya ngene iki lho delok ya Allah. Ayune kok ngene iki lho leh gawe guys. Ya Allah abot tenan. Wah abot guys delok. Lho, kaya ngene iki lho keringet dah ayune enek. Kat apa wi lombo ijune. Enek kacange. Sego kuning panggang sito. Ya Allah, ya Allah. Melimpah terus ya Dek rezekimu. Amin. Rezekine DC, keluarga DC semoga melimpah selalu. Amin. Dan family online semuanya. Amin. Semoga YouTube-nya lancar jaya, semakin amin berkembang. Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin ya Allah lo. Lo kayak ngene lo guys, ya Allah Gusti, masyaallah masyaallah. Delok dibunjung kayak ngene, ya Allah alhamdulillah, masyaallah. Masya Allah, Masya Allah. Sampai pengen apa guys? Ya entah mila. Silet, iki enak silet. Blue terus enak cakar, enak swiwi. Pupuk gending. Itu pupuk gending lho. Iki pite hasil ternak Mas Agus iki. Pite. Pite Mas Agus dhewe iki. Lho, ya Allah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. DC bayaran apa dhewe iki ceramono iki DC iki niat terus dikek ingin iki tondo terima kasih DC. Ya ya aku wis mudeng cara dadi cara wong Jawa no matur nuwun karo gurune acara wong. Oh guru. Cara wong megu. Oh iya. Ya sasi suro karo. Ha iki rak sing jelas sak syukur nek acara. Alhamdulillah. Aku tidak kerontok apa ora kerontok. Sampean ki urung. Lho, ning kira-kira ra mesti olah. Ya Allah, ngono maksudku. Lah nek kowe muni kira-kira mesti olah ki ra ya aku malah adem to lho. Lah nek sing anu balane kene iki tak aku. Lah kira-kira kok entuk piye kok ngene. Dhisik ki ya, entuk wi dikekno masjid dikei saite, anak yatim dikei saite. Lah cara sampean kok nek entuk kira-kira piye? Ya kaya ngono kuwi kok sing pernah ana awakmu lah kudu lho. Apike piye ngono lho. Dadi cara ngono entuk ya aku kan buta kape. Cara enak nang kono aku kan wis cara cakok karo wong bang kan kok nek mare kene kae. Pokoke sing jelas dulu kula niku terus entuk dhuwit yang bentuk yang YouTube niku tapi pun kula pasrah kalau butuh kula masalahe kula niku bun sing ngopeni gini iki aku kan ngono kowe. Kan pun sing ngarahno kan tetep kowe lah. Wong aku wis bawa barang apa. Akhir aku
gampangane ape dibayar nangis terharu gampangane dhisik yeah. Maksudte ki lah dhisik ki bolak-balik ke jaman problem ku ditekoki terus oke okay. Mbah iki melu nelongso dhisik ku ditekoki piye YouTube mu piye wis dadi puro ngono cara dhek melu kepikiran aku lah yo dadi tatita ngono ku badanku aku nak ngenanget bengi ku lah muga-muga mbok yo gel yo yo kang aku ben ditunggu-tunggu pitik karo rasa ngono batinku. Ngono kuwi gak elok tok petok kowe aku nek agar jam 10 jam setengah kan kenangan ngono kuwi aku. Muga-muga ra kita ati-ati mbok. Iya mbak. Lo ben di pernah no putuku. Aku piro lah duit. Sing penting aku anggere nang warung tuku wedang duit-duit. Batinku ngono kuwi. Yo ngene iki, angen-anganku yo delalah bae kene. Nek cara gel ya. Sampean berarti yo pengen sedekah yo. Iya lah, Cak. Heeh. Dek pengen iki. Lah aku nang warung ngono kuwi mah bayari sampe cah 5 barang nek kopi ade. Sembarang ngono kuwi nang wis jiranno tenan aku bolak-balik ngono kuwi. Oh. Nek kok dhek dampri lah ngono kuwi. Bae iki sering, guys. Ngono ngopi ngono kuwi kancane dibayari ngono kuwi yo sering. Nek wong iki dadi yo cuma mbah-mbah pomo iki yo gak wong cetil ngono guys selagi enak iso kon bayari kancane ngono kuwi ya selagi nek ndek enak ya dibayari guys. Heeh. Mergo yo sithik-sithik kan kita kasih pemahaman soalnya guys. Kita bekali lah jenenge Mbah Pomo ki wong bener-bener ibarat kata wong alas ke lho guys. Cara wong hutan dhisik iki mesti kulino wis uripe wis wong jaman dhisik iki piye to guys. Dadi koyo ibarat kata sedekah apa kan ngomong-ngomong kan kurang ngerti tom orang Jawa sedekah ki apa Jawa ini ngekei bahasa sedekah ki mesti gak mudeng Jawa ini ya pokok ngekei ngono bahasa ini ya hanya beda bahasa tapi ndek iki ya beliau ki wis nglakoni ke dhisik ngono lho maksud e ngene enak-enak rapetan pira-pira Mbah Pomo ku lho sampean ngerti dhewe mergae dikongkon wong ngono ku dhek ya gak ngepal rego ora hitungan nek mergahe banyune nggone wong ya galugalan. Apa meneh nek bolo dhewe kenal ngono sak karepmu, sak ikumu. Ora tau nek kaya rego sak mene ngono kuwi ya ora. Ora guys. Dadi alhamdulillah jenenge Gusti Allah kuwi adil ya. Betul. Wong ya nandur ya kan. Wong ya nandur dadine ya ngono kuwi lah. Helake apa nek ora sedeng anu kok kon nggowo mobil dhewe kuwi lho. Bisa tak omongi ya. Lah. Sting bra. Dan kok mobil ireng iki opo piye? Dene sing ngono mah kok. Nang omah. Yo omah. Ape pi. Kan mobil anu ndase cilik. Engko ora muat apa nggowo iki opo piye? Pipis. Ya wis nembok bil wong nang omah yo wis. Nek ngomong. Yo omah yo. Tak omongi kok. Kenapa nggowo iki opo piye? Kan dhewe ngene Mas. Mas aku sing kok lha sirae anu kae kan ewoh to guys sirae kan cilik to. Pak ingat karo nganu ne Pak Amang lho guys. Nggih iki kan kok ana sing ndi nguri. Pasar sing ndi nguri kan jembar ngono lho. Engko kan ibarat. Hah? Lah nggih, karek sampean kok e. Lah nek mantine kan kan iki kene kan. Kena. Yeah. Ya ogak nek maksudte lha apa gawe iki kan mbok kek guri kene kan kena jembar kena. Lah kok lha gowo kuwi lha sampean lho bendang mangan kok malah. Ora sampean iki nek apa pamang nek kae kurang jembar maksudte kan ngene kan yo mabuk. Ben sopir Mas Agus to, Dik? Iki gowo iki lak penak. Kok ana sing guri, ana sing tengah maksudku. Kan mbok kek guri kene kan kowe gak nyekeli. Arek sih. Iya. Penak ra nyekeli. Yo Dik. Iki kowe lo gak nyekeli. Ora apa-apa. Iso ya, Dik. Manual iso rek. Lah iya yo penak. Iki kan gak nyekeli. Nggih. Yes. Oke, teman-teman, bismillahirrahmanirrahim nggih, dilanjut gimeng. Semoga nanti Mbah Pomo bisa apa? Juga bisa gajian ya teman-teman ya nanti Mbae pengen nganu guys pengen berbagi deh Mbae pengen kayak nggak iya anak yatim menunggu lo guys Mbae potong tumpang yang pertama kita kasihkan ke Mbae nasi kuning
Nah, habis ini bisa kok tambah. Kering. Kering terus tidak lupa adalah silit. Ini kesukaan orang tua ini. jadilnya ini. Wes ngene iki tok ya, wes ki. Wes ya. Gampangnya lah. Hah? Gampangnya lah. Kau lah. Wes. Ya, wes iki gak oleh. Ya, serah lah aja sah. Cakare ya, kraine iku aku seneng. Oh iya lali krai. Sing cilik dhewe ya. Sing cilik dhewe. Sak wela ya. Nah, tak menai. Kraine tak meni. Ora apa-apa. Oleh sak muni. Wis gak oleh nah jelirak-lirik sithik. Oh, jelirak-lirik. Bar-bar karo kae ngono lah. Wis pitok, gak oleh iki. Oleh. Tomate iki oleh iki tomat iki. Ben sehat. Lah gak sak. Eh ben ben mripate. Ben awas. Tok. Tok dereng. Kecut. Eh? Kecut. Cut. Cut. Mak kena bumbu. Ben no guys. Monggo guys, sarang-sarang sampean makan bersama tumpeng dari Dese, keluarga Dese. Pek nopisan. Kita coba Dewi. Monggo teman-teman makan bersama. Yuk. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzaban nar. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin. Monggo berkah barokah de ning edar de matur suwun bismillah. Kulupane. Selada. Ya bentuk rasa syukure dhisik mergo wis lancar apa jenenge YouTube bareng mengadakan syukuran kepada tumpeng. Jahit jahit tuh sirai guys petok-petok sembilan. Monggo guys sarang-sarang ngap ya yang mendet ajeng. Enak. Oke, pokoknya tapi bisa nyusul Bapak Mama, Pia, Putri ingin bisa nyusul DC dan bisa melakukan pokoknya hal-hal kebaikan lah. Bisa menyalurkan muka-muka visi-misinya akhirnya DC pas awal mulai di YouTube bisa terus dilanjut diteruskan pokoknya.
berbagi tidak harus menunggu kaya seperti Raymond dan Tafian. Mantap. Nah. Kulupannya enggak terlalu pedas, enak. Sop. Tapi jen effortnya luar biasa sih, anak guys. Gili. Anu. Sampai kegak. Tapi kalau keluar jenis sih kompak ya. Karena sing kalau anak sing dia cara mati bang. Sak mantunya barang. Cakarnya empuk. Iki lho empuk. Gua nah. Nah, wes. Gua nah. Tapi kan cak gua kuning. Tapi tak masuk semua masak. Pemenang pan pas malamnya kan malam hari ini kan diayai dewi otomatis keselen. Nah, terus mari ngono urung ngayai video ini barang. Nah, ketika arep video lah kok kebakan. Yo kayak sama itu guys, jadi mau kesel pikirane kalau ngegel tambahan penyimpanan penuh. Ini. Nah, dewi enggak boleh aku tuh. Enggak boleh guys. Kayak neng rumah makan aja. Lagi nyorek rumah terus makan. Ya, bener. Malang ini malah kalian apa? Sempat kau? Adik kirim yuk, mau gak? Sumbangan kau mbak Allah ya. Langsung trauma apa kau leh? Masakan enak loh kayak. Terus saya katakan dia keteringan yang masuk ini. Itu pengen ini. Enak, guys. Ya Allah. Mantap tenan, guys. Masya Allah. Kak. Kulupan itu. Ya, nek yo koro. Bayem. Campar. Terus wortel. Oke. Apa? Kangkung. Oke. Lah nek kangkungnya pola bayem ngono kok kangkung, bayem. Alhamdulillah. Mantap, man. Semoga panjenengan semuanya juga dipermudah urusannya, pekerjaannya, usahanya, kekuatan, ketabahan pokoknya menghadapi apa jenis ini, pacar klik ini. Ini betul kan lesehan nih. Iya.
gak makan. Bar guys, alhamdulillah. Kah ya deh, cuman deh, wes gue tipangan kongkong nih guys, marah, Allah, gitu mana segini uang limau tuh, iya, ya bener ya tipangan pindu deh, iya, dan gue sore kan tipangan mana, karena lagi kan. Kok marengannya tak kayak kulkas teman-teman. Saya engko wedi nek mampu ya. Ya. Lupa nih. Kok tunggu makan kok sore nek tunggu bantah nek kok sore. Bareng-bareng. Nah. Nah. Kini. Oh, nah. Oh itu apa Pak Pan kok cari ya karena. Sampean karo Gojek sih aku diomongi sampean kon mangan tomat ben opo jenenge mripate iki padang. Loh. Tomate. Mbok kira aku ngapusi ya, iki syuting lho, aku ora mungkin ngapusi. Iya, syuting. Kalau Gojek. Gojek. Apa cuman lho, kan mana mah? Kowe iki gojes, enggak kok blithok ora. Alah. Wis ora. Alon-alon. Mau pikir kok sing cilik ben gampang kegedean iki. Ngombe. Tane gluten. Gluten tanganmu gluten kok botolnya keget. Tomate dipangan iki ya. Iya. Sing ngakon gojes. Aku tenan aku ndado nek kuwi, Pak. Ndri mau, Pak. Oh, iki Jes, saranmu tak pangan Jes. Iya. Untuk marai tak pangan tenan Jes, iki ben padang. Tak coba kok ora ngerti padang ya. Percaya aku. Angger coba apa tak padang. Padang. Tak ganjele cakar ben padang. Jadi gojek sekali iki. Ngerasa lembut tak lupa mah untuk gue. Ben padang. Wong godong tipise kok tisune gak lembut, wong iwak kandhele lembut iki ya. Ora mangke anu blowo-blowo. Lah iwak gak blowo. Iki lho iso dikene barang. Lah iya. Kenafate luar biasa, dikene kotak-kotak, dikene nganu ya. Terus distaplesi cok-cok. Jadi ini wong mungkin di sini merasa karena di sini memang blas nol putul gak roh HP guys. Romo ini gak mudeng. Roy mau nompo nutul opo mau bicara gak terlalu mudeng HP lah. Pesaran yang dasar ini kan ngedit iso, upload iso. Jess, upload iso. Pengen aku Jess. Sampai pengen opo sampai nol ego Jess. Ya, aku gak pengen tau menunggu lo gajian kodis. Tak ijo sedih lu. Nek kecil kok DC. Bismillah teman-teman, semoga bayi nanti bisa lancar.
Gojes. Dukung terus guys, support selalu Mbak Romo, Aik Dewi, keluarga DC. Aman. Mari wong dhisik guys ngapunten. Kowe sampean ki bolak-balik diseneni lho karo Gojes. Heeh. Angger bar mangan ki aja hala-hala. Ya. Alhamdulillah. Oh, ngono ya. Aja kok hala-hala kowe diseneni. Alhamdulillah, Ces. Alhamdulillah. Tandane iki bersyukur jek iso mangan. Wong tuwa guys wong jaman dhisik sepurane. Ya, tak eling-eling. Alhamdulillah. Moga-moga usuk banyak teragul tenantri wis karek kowe, arahna kowe, sembuh. Aku gak mikir ngene lho, aku gak mikir oleh duit, aku gak. Sing penting aku ki nang etara wigul kan kajet ngono lho, duwi bawa gak patek siap nemen-nemen lho. Batirku ngono kuwi. Ngene apa gak? Ramlah dino ora ketampur. Ya bener nek ora ya bener. Ya bener nek ora, aku terah ora rezeki. Padahal aku lakoni. Terah ya ora kok. Yo nang iki sampe. Aku tenang, tak oneni iki aku iki yo pokoke wong loro iku lho tak oneni. Nek pancen tenang, sampeyan aku gol tujuanku iso. Itu gajah ke DC, pokoknya arah no kowe, ampe habis FBA, yang penting Mbah Bawa wis bawa imangan sembarang anak turah, karena gak apa-apa yang ini lho ke DC yang penting aku akan di warung apa DC, dingin aku seneng gitu lho. Mari Mbah Bawa ini ya apa anak ini guys ya, Mbah Bawa ini adalah manusia tersepelekan di dunia. Aku nape turu lahan macamnya turu campur lu campur. Karena memang seumur repe wong ora duwe guys, wong ora duwe, anake mung rekoso, opo-opo serba kurang-kurang, ora gur kurang terakhir yo sampean ngerti dhewe lah wae. Dan Mbah Popo ki ceramono ki sak urunge enak awake dhewe memang yo iso diomong kuwi memang gak kajen monge. Kayak enak ajine lah kasarane ngono. So di pandang wong ki ya memang opo sebelah mata. Gak gur sebelah, rong moto gegene se mandang, merem kabeh kasarane ngono. Dadi Mbah Popo ki kasarane diri terus kok dipandang wong ki rendah banget ngono lho, guys. Makanya dia ki lah ngomong ben gak terlalu disuyah wong, maksudnya disuyah ki ketoke nek sak ngertiku disuyah ki maksudnya disepelekne wong, ketoke ngono. Karena urip kan puluhan tahun kan anaknya mau sengsoro disepelekne wong, dipandang wong serangan lah pokoknya jenenge wong ora duwe iki piye to guys? Ora kajen, ora kajen. Sampeyan ngerti dhewe lah kasarane ngono. Yes, ngono kuwi lah maksudnya guys. Kan ku dadi alhamdulillah semenjak ada anak awak dhewe, anak panjenengan semuanya support baik kayak rezeki lah Mbah Womo ki terus enggak wis beda teman-teman. Alhamdulillah mulai dari gak kenal agama jadi kenal agama, gak ngelakoni sholat jadi ngelakoni sholat, ya toh memangnya gak mudeng sholat jadi mudeng sholat, terus memangnya kasaran ini dipandang wong anu seenggak iki ya maksudnya saiki mbak iki alhamdulillah sing awal iki ape tuku kopi we jarang-jarang nek ning warung marung arep marung we bingung aran kading nek ra panen kasarane ngono saiki kok ning warung ki mbok rapet tang peng piro ki iso mbayari kancane. Maksudnya orang gak bayari lebih tepatnya ketika koncone ngakon bayari baik iso bayari enek duit ngono guys ibarat kata seperti itu. Alhamdulillahirabbil alamin lah teman-teman. Yo jenenge ning dinggon lah sampean yo mesti yo tau ngrasakne teman-teman. Di saat awake dhewe ra duwe yo wong yo mlayu kabeh. Ngono nek awake dhewe duwe wong do nyedhek kabeh. Ibarat kata kan ngono kuwi to. Ning dinggon kan biasanya do ngono kuwi. Jadi saya ngawalnya nyeparek no, tadi gak nyeparek no. Yo meskipun kadang ngono kuwi wong ijo tetep ijek nyeparek no ketika mungkin awake dhewe wis gak iso ngekei apa yang mereka mau. Betul. Nah, ngono kuwi. Mungkin mereka akan menghargai ketika kita masih bisa diharapkan. Di berkata ngono kuwi. Ning dinggon kuwi lho ya maksud aku cerita ning dinggon gak cerita awake dhewe. Biasane lak ngono kuwi to. Ketika kita masih bisa diharapkan, masih bisa dimanfaatkan, ya oke. Ketika kowe gak iso ya perlahan-perlahan ya
ngilang, wes ngilang terus menghakimi nengguri ngono-ngono biasanya lah dong ngono kita biasa. Semoga kita dijauhkan dari hal seperti itu. Semoga kita dijauhkan dari orang-orang yang toksik, orang yang tidak baik, orang yang kasar karena wonge sing atine elek lah teman-teman. Semoga kita selalu dekatkan dengan orang-orang yang baik-baik saja. Amin. Meskipun itu 1, 2, 3 yang penting benar-benar tulus sama kita. Ngono ya teman-teman. Gopo kakek nek guru udah itu kan. Guys, ngono ya teman-teman. Makasih buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Pengen gajian. Ya, iyalah, Cak.